Bismillahirrahmanirrahim. Laris manis Tanjung Kimpul. Iki apa kok ginjer-ginjerne iki? Iki meja makan. Oh, iki nggon lawo. Tidak diragukan lagi, Mak. Tidak diragukan lagi. Iki bahane apa? Nah, ini jati toh. Jajal dibalik, jati tenan apa ora? Oh, jati. Jati, Lah ya. iya. Iso ginjer ya. Senggingar kursi 6 kowe ini. Rego piro ngene iki? Iki tak paket nih. Paket. Tak paket nih, paket dapur 6.700.000 mendapatkan 3 unit. Tidak diragukan lagi, Mak. Nah, 3 unit iki sing loro apa? iki siji. Heeh. Sing kedua iki mini kitchen. Mini kitchen. Mini kitchen wis nang belik, Lho, mau lho, komplit lho. karo kucur. Oh, iki cilik kok wis komplit Ya ngene. wis komplit full set no iki. Mini kitchen ada lauk pauk, ada Oh, bumbu. iya. Nah, komplit sing nomor 3 iki. Nomor 3. Ki ada apa neh? Ada piring lho. Lho, Ada lho. piring sing tertutup. Nah, Iki bahane jadi- anti tikus ketok iki. Ya tikus ora tegas nyokot iki gigis toh. Lah, iya, Tidak Mas. diragukan lagi, Mak. Kayak Mak. Oh, mendinge pakai dapur 6.700.000 3 unit. Nah, free ongkir. Komplit pisan wi. Ya komplit toh, gratis ongkos kirim Jawa Timur Jawa Tengah. Bayare COD. Iki nek gak sesuai kaya apa? gak sesuai balekne rasa diduiti. Lho, bayare COD kok. Bayare ning omah kabeh ya. No, Oh, gak usah real aman. transfer. Iki Luwih aman. ning Arthur Furniture iki, Arthur Mebel iki komplit iki carane pesen piye? Yo, cara pesene langsung mlebu ning bioprofil lan tulisan telepon merah didudul. Kok- Otomatis wisan kok karo Engko slow respon kok. Yo langsung responnya gercep 24 jam. Masalah iki lho, 24 24 jam. lho malahan. Lur. Iki lho, Mak. Enam Tidak pitu. diragukan lagi, Mak, kayak ini. Oh. Nah, meja makan erek. Iki berarti mumpung momen lebaran ya, Ya, mangan toh. sak keluarga ya. Porsi 6 keluarga besar. Nah, iya. Ada piring karo gelas, ada lauk pauk, kena tinggi ada opor ayam. Iki nggih masak ya kena. Ya kena tau wong eneng ada kompor. Tidak Iya. diragukan lagi, Mak. Piro, Wis eh? langsung aja ya. 6.700.000 langsung dipesen nih. Wis langsung Murah. kayak ini loh. Salah. Meja makannya 6 pintu, 6 kursi. Ada kompor, ada lawo, wis ada beketan sembarang komplit ning Arthur Mebel iki. Salah.